makan, sak pupuh, hadap kiri, jalan naik ke pelaminan semua. Nano nano. Ayo dek tari, tari dewe liane meneng. Oke. Ayo. Kayak gini ki request ki. Kira enek tari batal jare. Saiki wis Durakane nangka kuwi, Nduk. Berkalan barokah ora ana rokak tambah kebak. Amin. Aku ki yo wong. Nggih. Jiro lu saiki wis
matur sembah nuwun kadang-kadang campur sari Mara Tresna Sukawati. Lali lho. Ayo Mas Eki. Yo. Ayo. Mara Tresna. Nembe gerah nih. Oh alah. 2 hari kemarin nggih. Semoga lekas sembuh Nggih, Mas amin, amin. Trisno. Nggih. Oke, alhamdulillah saged rawuh. Janjane kowe nang gelagatmu saja nyumriyani atiku sujono kowe kencan karo liya-liya Moro Tresno.
wae lah. Gubuk asmara. Wis Oh, duwe nggih. kenangan karo kowe ya. Niki HE riyen Pak Aris. HE. Janjane kowe nang gelagatmu saja nyupriyani atiku sujono kowe kencan karo priya Moro Trisno Sugeng rawuh dumateng keluarga besar saking Cibubur. Sugeng rawuh Mbah Pur. Halo Kalina Audio Rapotu Iya Yen liwat aku kelingan bubuk kae biyen tanggo lereng ning cagak kepak tulisan warna abang tondo isih prawan bubuk kae abad bubuk kae kepatrito waya wangi nganti kakak trino aku mbok ingeti malah keder HE melele Ya, Pak. Kader kenapa? ijek ya. Oh tase. Iya. Mboten di HE riyen. Oh tase. Pun telas Pak. Tesih kata. Jek panjang tenang Oh wae lah, panjang. iya. Setengah jam Cok. Catetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa berkelatan Monggo Mas Bogel Matur sampun. sembah nggih. nuwun Pak Aris, kembali Nggih. Mbak Bugel. Moro Trisno
kumpul kaya suling kuning jaran kita tumpaki jaran Monggo beber sing ati bejo. Happy Ari Lurahe pasar Cengkareng. ana widonono tak enteni ing pucuke tresno barung nangka bebasane mong katon katon siramu wae Pak Joko RT. Monggo Pak Joko. Wayahipun HE langgih. songko sisih ya iki rombongane pasar Cengkareng pakai HE Langgih. wis Mbah Ember. Monggo Mbah Ember. Haen. Matur Mbah. ojo lali pawelku ugemono kang janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti Ayo yo Moro Trisno. Awal kali tau dong serah dong. nangis sajroning atiku nalika sliramu tinggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sabar karo sapa tak suwun dirolan weni muga-muga Gusti dijabahi sokapan anggon bali bisa kumpul kaya suling Mas Wardi. Ayo gini. Wis, wong isik lho, Mbah. Lanjut. Ya. Bablas ora apa-apa, karang atas Mas, bayar lagi. Sing penting jenengan padang anu lho, Pak. Dalem. Padang anune. Padang kantonge. Niki Karang kates Mas digarap dangdut mawon, bayarane ser terus mawon tekan ora. ujung, Pak Ustaz. Apane si jiglo ora jiglo? Oke, terus. Siap. Lanjut Mas digarap kuplu nggih, rada sigrek mawon. Aja lali pawelingku. Ugemono Kang Mas janji-janjimu. Aku kang setya satu.
Terakhir penyune Mbah Ember singa dimejo kafilut. Engko nek omong kafilut keneten. Kafilut bayar cash. 200.000 langsung kafilut satu gending 200.000 penyune Mbah Ember singa dimejo. Lurai pasar Cengkareng. Mbah Ember MC ini bogel lah. Ayo, Mas. Dados. Pak Joko. Pak Joko nika mungkin maju sementing sawer mpun Ya, pokoke iya. nonton. Monggo kapilut katur Mas Hengki. Gagrake Jawa Timuran terus niki pokoknya. Kalamun. Nggih. Monggo. Mas Wadi. Mbah Ember singa dimejo. Asik. Pak Ustaz Mawardi, Pak Joko RT, Mas Wardi. Lamun walus liratmu Batin niki anane tarelu Tresno ati kang tak endem Sarwa nyikir ati rapi Kaya ora bisa ngonasi Saben wanci tansah aduh hati ayo Nanging aku ati bloko pungkasane loro dan adoh yen kadulu nanging caket sajroning konku nandang tresno iki wis kodrat sadruk milapai Mbak tariknya pundi tiange? Share. Alah, penting ora tipis ora masalah. Isik. Masa share terus. Kasih ini Mbak, maju. Share. Share. So. Share. Tonggo sisih wis ora hitung kok golek nek. Share. Terakhir. Masa Oh, aku warnanya beda ya Pak ya? abang nih Mbak. Mbak sinten namine lali aku. Retno Pak. Mbak Retno saking Wonogiri. Wonogiri. Oke. Ya sik. Tekan ndi nggih? Share. Matur nuwun. Kula sawasaba ngendut datang owah atiku kepelo Saipo bunga rasaku lamun bisa ketaketan
akhirnya Pak Ustadz sing terakhir saking Barno saking Wonogiri. Abang terakhir niki sing medun kula. Alhamdulillah. Mbah, terakhir ya Mbah wis Mbah. Ser. Engko sangu mulih sesuk Pak Bis. Kula sawah sapa ngendut. Datang owah ati kowe kepelo. Sahipo bunga rasaku. Lamun bisa datang sandira. Niki sampun saking Bapak Ustadz Mawardi. Monggo Mas. Monggo
nggih. Oh balen. Mas Makin monggo Mas. Kalih sinten Pak? Kalih kula mbake napa kalih nika? Kali sampean wae Oh sisan nggih. lah. Oh. Balen Mas. Ora tresno
matur subhanallah.